Matur nuwun panjenengan tasih sedaya mirsani Yogyakarta. Dereng kathah ingkang mangertosi tanaman sentiat utawi ingkang asring dipun sebat woh rombusa. Sinten ingkang nyono bilih woh ingkang kathah tuwuh ing ora-ora menika ing supermarketipun Sate 300.000 saben kilonipun. Kados mekaten menika wujudipun tanaman sentiat. Wohipun pancen ketinggal nyeleneh. Sentiat ingkang asring dipun sebat woh rombusa menika pancen ketinggal sepilih sanget. Nanging sinten ingkang nyono bilih woh ingkang nalika mateng werninipun malih dados ranya menika gadah kandhetan antioksidan inggil. Saged kaweningan nalika tasih nem, woh rombusa menika boten saged dipun konsumsi jalaran ngandhet racun. Nanging jumbuh kalian lampeng wedal, sak sampunipun sentiat sampun umur lan cuma wis dipun panen. Racun menika ewah dados zat-zat sanesipun ingkang migunani. Sentiat ingkang sampun mateng kathah dipun sade ing supermarket ageng kanthi regi ingkang ngedap-edapi Rp300.000 saben kilonipun. Raosipun sentiat mateng kados markisa. Wujudipun ingkang alit kados cepukan ugi gondo arum woh markisa. Kandetan vitamin C sentiat ingkang inggil damel tanaman menika kathah sanget dipun padosi tiyang nanging emanipun jalaran awis-awis ingkang budidaya mila pasudian ing pekenan ugi winates sanget. Kejawi menika sentiat ugi mujudaken tanaman herbal ingkang saged ngusadani sesakit anemia, jagi sel badan, ngatasi sakit ginjal, biantu ngendelani tekanan darah sarto kadar gendis ing salebeting rah, sarto perkawis ingkang wonten gandeng cenengipun kalian kasarasan balung. Mekaten Hendri Abdul Rohim, Asung Palaporan.